botol. Aku ngombe dhewe aku ya wegah. Misale ngejak ngombe misale bar aku ya, bar aku kebak entek ya. Kono geriran kudu entek. Wes aku dhewe aku ya wegah. Aku ya kelenger. Aju bukannya kerasa. Beda ciu biasa pirang-pirang botol aku kuat. Iya. Bukan aku ora kuat, aku yakin. Yakin aku ora kuat. Iki malah rasa mumet aku ya.